Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wahdinil haq liyudhirahu ala dini kulli wakafa bilahi syahida. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad amma ba'du. Ngaturaken wilujeng dalu soho wilujeng pepanggihan sih tentrem nugrahanipun Gusti ingkang moho agung. Mugi tansah kajiwo kasariro wonten ngarso panjenengan sedoyo lumeberipun dumateng kulo. Ing selajengipun wonten ngarsanipun poro priagung poro sesepuh pini sepuh ingkang binektenan soho ingkang sinuyudan dening paberayan agung ingkang winengku ing kahormatan. Wonten ngarsanipun poro tamu poro lenggah kakung Sumawono Putri ingkang dahat sinubeng pakormatan datan kantun poro kadang sutresno pametri budoyo adiluhung ingkang tansah kula hormati. Tan kesupen ugi poro kadang taruno mudo mudi ingkang rahayu suko basuki. Wonteno keparingipun kulo sumelo atur sawetawis nyigek pangandikan gempil kamardikan panjenengan sedoyo kalanipun sawek sekecowan pangandikan awit kulo kepareng badhe matur menggah wigatosipun pisowan kulo wonten ing dalu kalenggahan menika. Namung saderengipun kula matur kanthi lajeng sumangga sami sesarengan tansah munjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit nugroho ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedoyo lan kula satemah mbabar kawilujengan katentreman kabagas warasan so kamulyan wonten ing dalu punika. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salam sarta salawat mugi tansah kasanjungaken dateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kula tuwin panjenengan sami tansah nenggo syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Dumateng para bapak, para ibu, para lenggah, para tamu kakung putri ingkang winengku ing pakurmatan, langkung-langkung dumateng Bapak Sudarno SPD ingkang kinaryo talang basa saking panjenenganipun Bapak Sumarno hangayati karti wonten ing dalu punika ingkang winantu ing pakurmatan. Ingkang angka sepisan atur kula minangka pangarak pangombyong ing temanten sarimbit ingkang angka sepisan kula ngaturaken salam kawilujengan. Panjenenganipun Bapak Suradi ngaturaken salam kawilujengan, salam taklim katur dateng Bapak Sumarno sekalian ibu lumantar ing kula kanthi wasilah atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene atur kula ingkang angka kalih nuninggih kula rinesaya Bapak Suradi sekalian ibu kinen hanglarapak temanten sarimbit saking
beran ngantos dumuginipun nibal mriki katur dumateng Bapa Sumarno sekalian Ibu wonten ing dalu punika. Dene lampah kula ngaturaken temanten sarimbit inantenan angsal-angsal sawetawis ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko sawiji sedaya namung kaaturaken wonten ngarsanipun Bapa Sumarno supados kinarya saged hangreketaken anggenipun sami bebesanan ing antawisipun Bapa Suradi sekalian sarta Bapa Sumarno sekalian saha kulawarga sanes. Dene ingkang kelajenganipun lampah kula pinangka pangareng pangombyong pangarenta manten sarimbit sawatawis dipun dherekaken para kadang sanak kadang ingkang boten sekedhik cacahipun ingkang sedaya kawau mbok menawi damel bot repotipun Bapa Sumarno wonten ing kalenggahan menika estu-estu lumantar kula Bapa Suradi nyuwun agunging pangapunten. Yasening para tamu, para lenggah, para rawuh ingkang tansah kinurmatan dene atur ingkang kelajengipun mbok menawi ing mangke saestu pahargian wonten ing dalu menika temanten sarimbit sampun kawisuda anut satata cara wonten ing ngriki kanthi wilujeng mbok menawi sampun purna pramila kula nyuwun pamit lumengser saking papan palenggahan wonten ing pahargian ngriki. Sayaning para tamu para lenggah ingkang tansah nirmatan dene atur kula mbok menawi mekaten saking kula pinangka talanging basa saking Bapa Suradi sekalian kathah atur kula ingkang boten meranani dumateng panggalih panjenengan sedaya estu saking kula kula namung mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksama ing wasana kanthi atur bismillahirrahmanirrahim temanten sekalian kula aturaken wonten ngarsanipun Bapa Sumarno sekalian Ibu. Mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.